Duh, kena. Karim. Duh. Ora kena. Oh, duh. Duh, ceblok. Linan opo iku? Delok cah. Kok dhewean, Mas? Ya Dek, ana kancane bluwas kok. Linan opo iku? Entekan, melok. Melok Ayo, ayo. kene. Ayo, untane sik. Golongan endi? Iku. Dene ngono ora ketok. Wah, lebu. Wah, ijo. Ayo. Ayo wayamu lebu sik ngono kok. Lah, tak kena. Dokil, Dik. Kil. Endi yo? Iki dokil, do. Adoh ngono. Iki kilane jin. Kandhane. Dokil. Ya, Iki ya, jin yo kin. Balik kena keranku. Oh, kena. Olehku. Yo. Mana? Salah piro delok? Loro yo. Oleh siji Nggo ngono. wakai. Yo. Disi o. Yo. Oh, aku dhisik. Yo. Duh, kena. Tak kena. Dak, dikenekno nggonku. Kel, tak kena iku mang kena pasir. Dokil. Yo. Ya, kena. Kel. Endi? Loh. Mana? Ayam. Kel iki dokil. Ora nggonku ae. Piye? Dikandani kilane jin nek. Yo iki. Nora. Yo. Ayo. Kena. Dak entek cah aku. Tuku nang ndi iki engko? Tuku nang ndi? Tuku kono lake. Ancas. Ayo. Ayo musik tar bolok ngono. Tak kena Iya, mumet ae. Kil iki, Dek. Ora. Lho, kilane jin. 2 kali dari manusia. Yo. Diwiti iki aku. Temenan aku. Oh, kena. Cak, kok licik? Ayo, langsung gondol loro-loroan ya. Yo ayo. Ayo. Yo. Entar sik ngomong. Ayo aku sik. Yo. Langsung wae ping pindho aku. Sik tak jenggale sik iki. Yo. Oh, ayo. Oh, sik kel. Yo. Sik wae aku nek ndokil iki, Dik. Yo. Oh, kel nek. Nek. Aduh. Ndokil iku. Ora. Ndokil kilane jin. Ket mangkok jin. Duh, tambah kel iki nemen. Wewe ngene. Duh, kena. Adoh ngono kok. Jin iku ora sak mono, ora duwe kilane jin. Duh, ora iso. Ana jin. Gak iso, Duh, gak iso. Duh, ora kena. Yo. Olehku kabeh. Ya Allah. Entek cah gonku cah. Aku kelas. Piye iki?
Ini tak pakai kabel pisan. Dak, kok licik, Bi? Aku. Rate aku wis gede. Kon sik cilik nek. Dak, Kayak aku licik tau. eh. Sing gede oleh licik, sing cilik ya ora oleh. Sing gede yo ngalah, Cah. Yo ya Wis enak. cah cilik ngono ku. Ya enak sing cilik. Ora enak. Oh. Tak pakai sitok ae. Sing jimat lho. Ojo elek. Dak, licik. Mana? Ayo yo. Ayo. Disi kono Iya. lak. Oh, podo di aku. Podo. Cut. Sut. Lho, tos dhisik. Iya ta lak. Heh. Duh, Oh, kok menang pak aku. Bi? Menang. Dak. Wong gede oleh licik. Oh, kel. Yo, kel. Yo. Masono iku. Kenek, ora kel. Heeh. Ora. Lho ora lho. Boleh. Kon wis duwe nekeran wis. Tak. Delok cah aku cah Cuk, maine. cuk. Kemo kok. Aku wis Mas maren kok. Apa piye? Yo, dolinan ae engko ganti permainan. Permainan opo? Embo. Karep, ayo jumritan. Engko ae kok. Engko ae. Yo. Ayo boy-boyan lho. Aku ra iso nek sentekan kok. Ora ono bocah ngene kok. Ono tak celuke gengku. Iki lho gengku. Endi bale? Iki. Iku. Nah, aku wis siap kok. Loh. Apa? Wis siap boy-boyan. Sik. Pak. Yo. Mampu goblokmu, mampu. Yang gelek pasangan tuh linga-lingo cah. Gampang ini. Permainan apa iki? Boy-boyan. Aku niki main Rajae dhewek iki, Bos. Raja Bot. Ayo gandeng sapa-sapa iki. Ayo, awakmu gelek gandengan. Aku bekakmu kan. Lah sapa, Bos? Bisa main bro. Biar gak paham. Iki Milandi. Lagi. Aku ora le gandengan. Langsung mlayu iki ya. Kon jomblo kok. Kon jomblo kok. Ya wis gandenganku. Rono. Ono. Tendarono. Sabar. Wes tak gelek kembang ae. Kita ikut balik. Kita ono. Iki piye? Kita sangi. Suce, kaya sapa dhisik iki? Bos. Sama sih, Bos. Padha bose. Ayo. Udah menang, Bos. Udah kalah, Bos. Lo. Menarok. Lo. Nang. Kok bledek iki? Ya ora apa-apa ya. Mau Mana. Iki kan semut kebledek ngejer. Yo nek kena ora kena. Semut kan iso ae. Mana. Mana? Ya menang e kan ndase. Bos, kamu, Bos. Aku jangan dah. Fair bro. Jangan aku dah. Jangan. Kemana? Ora iso kok to. Kami juga kena peruhan. Yo, nek. Karing. Loh, Emeng. Ora kena. oh, duh. Duh, ceblok. Tinggal jumpitan nang ini enak. Duh, jeblok tiba. Kalau ngono pi. Ayo, Jarno. Jarno. Teklana kabeh. Biar hati kecemplung sisan kan kok. Bongko kan ayo. Bongko. Ayo kamu enggak. Sik.
Masih dok kene lho. Iso iku. Ya aku piye ton? Sandale. Kamu giat to. Lah iya. Kau niku piye to? Ayo. Alon. Happy. Ah, weh. Ya aku piye? Tiga. Tolong, woi. Aku ora iso munggah. Iya, aku udah munggah iki. Ame dure. Wah, ono bolongan iki. Oh, iso temen. Yes. Pim pahalayung kambreng. Ada ijo. Jelembuk katok jeng. Brut. Lu mana? Jeng. Brut. Sabar. Ah, sental-sentil. Kaya pengen 10. Ayo ditung ping 10. Kalem-kalem. Ra nginceng motone setepen. Yo. Nah. Ayo, hitung ae. 1 loro 3 papat 5 6 7 8 9 10 wes. Ini bocah-bocah ini. Nanti bocah-bocah ini. Woi, jumprit to woi, bocah tak cekeli, kaki jumprit. Kaki jumprit to. Jumprit to. Ora aku jompret, Pak. Jumprit. Lono aku tak jumprit, aku urung jumprit. Dorong, se. Tak tekelane. Happy. Jumprit. Ya. Wayang mana? Berarti ham. Wayang mana? Diliciki aku. Ora licik, Dari Kurang ae urung boleh ku ngono saiki. Ayo, wayang mana ngitungnya ya? Ayo. Paling ngiceng. Kalau nginceng motone Ayo. setepen lho. 1 loro 3 papat 5 6 7 8 9 10 Ora piye wong adil iku. Lah terus dhewe nopo? Ayo iku patung-patungan lho enak. Ayo. Cepet to ayo. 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 Nduk kene. Makan kene. Sapa iki sing mimpin lagu tung patungan iki? Ya wis, malah enak, seru. Loro, Telu. Tung patungan semoga obat dadi patung. Balu 6. Songo obah songo menem. 10 buyar. Loh, kok sepi? Nanti kabeh iki. Ndak tau inggal aku. Lawuci. Piye maksud iki? Aja turu sore-sore. Sore-sore enak ngumbah moto. Sore-sore enak ngumbah moto. Sore-sore enak ngumbah moto. Sore
sore anakku